tinggi ayo. Aduh Romo ibu ngapuranan aku yen ono salan lukotku tak rumah sani aku duwe nituso nganti saiki isi rasa nek dodong rino wangi ralali tansa dodong memuji marah kanggu oso moga enggal ento marang wong tuwa yen nyati ana sewu siji sing wani ngerti ana anak lali marang wong tuwa yen nyati ana sewu siji sing lali Pablas, yo, kondur, kondur, selamat, selamat, selamat. Iya. Oh yeah.